Pamirsa, sampah plastik ingkang numpuk ing lingkungan sekolah sampun dangu ndadekake prihatin warga SMAN 1 Jepara. Pemandangan sampah botol kresek lan bungkus panganan asting katon wonten ing halaman kelas lan kantin. Kanggo ngatasi masalah punika, para siswa bebarengan karo guru lan karyawan ngadakake aksi resik-resik sekolah dina Rebo 28 September 2020. Agi langkung cetha kira sampun nyambung langsung kalian wartawan ing lokasi. Sugeng enjing pamirsa, sakmenika kula wonten ing SMA 1 Jepara. Papanipun para siswa sami melu aksi resik-resik. Kanthi semangat kegiatan punika dipun wiwiti sakderenge mlebet kelas lan dipun bagi dados kelompok cilik supados kerja langkung cepet. Wonten ing mriki sampun rawuh Bapak Kepala Sekolah DRL Bambang Supriyanti MPD. Sugeng enjing Pak, menawi kersa saged dipun mandhiraken punapa sebab utawa sekolah ngadani kegiatan punika. Sugeng enjing kita adani kegiatan punika amargi prihatin ing sekolah. Sampah plastik saya akeh lan kirang dikelola pinanti becik kita ingin nuwuhake sadaran siswa babagan pentinging njaga kebersihan supados sinau lan mulang langkung nyaman. Saiki kula ajeng nyuwun komentar saking Ketua OSIS Anindita Putri. Mbak Anindita, kados pundi peran siswa piyambak ing kegiatan punika? Kita boten namung resik-resik nanging ugi nyediakake program daur ulang sampah plastik. Rencanane plastik sing dikumpulake badhe dipunolah dados barang-barang migunani kados tas, dompet utawa hiasan. Ugi saged ngurangi volume sampah sekolah. Matur nuwun Mbak Anindita. Sameneika kula sampun bebarengan kalian salah setunggaling siswa. Rina, mengapa panjenengan remen melu aksi resik-resik punika? Teman sangat kegiatan punika jadi sekolah kita rampung resik lan nyaman. Saliyane punika kita ugi saged sinau makna kerja gotong royong lan rasa tanggung jawab marang lingkungan. Kanthi mekate hubungan kanca siswa, saya raket lan suasana sekolah saya nyenengake. Pamirsa, kados ingkang sampun kula aturi wonten ing wawancara kegiatan resik-resik punika boten namung sakderenge nanging badhe dipun programake dados agenda rutin saben wulan. Para siswa, guru, saka karyawan sami sepakat bilih sikap punika pondasi penting tumiap kesehatan lan kenyamanan sekolah. Pamirsa, mekaten laporan langsung saking SMAN 1 Jepara kanthi aksi resik-resik lan program daur ulang. Pengangkae dados para siswa ngarepaken lingkungan sekolah saged dados langkung resik, sehat lan nyaman. Punika saged dados tulodo ingkang sae kangge sekolah-sekolah sanes ingkang ngadepi masalah sami. Logi kebersihan dados budaya ing sekolah.